Ini mak ndelok pria nelongso ya. Sapa? Mak. Oh, ora. Makmu dene nelongso ning kono ae mangan enak ngombe legi. Kontrol sih enak kok nelongso. Nek lairno mati ora roh. Sing ngopeni kecilik sing ngeteng-ngeteng mati ora roh ibaratnya. Jos. Ngono ki aja diturun. Lakuane makmu sing bosok ngono ki aja mbok turun. Pak ngeteri es campur Mbah Marsam gitu guys. Lagi teko emang. Kematang nih kene. Kok mbak moro-moro sambat ae kok ini guys. Moro-moro sambat ae. Yo kesel nek ngisor-ngisor dirinya aktif kuwi lah. Sikile. Dan dilembengnya tak iyo iku Pak. Salamono. Duh, ngono iki. Ya turun. Turun. Sambat ae guys. Loh, Ditangisi mau iki sik ditangisi. anake Pak, mosok Pak ya. Nek sesuk jare geblak ya Mbah Sum. Sesuk. Awas nah, awas. Sampai tes ngaruh-ngaruh ke susah. Mau nek dicipon ngono guys. Astagfirullah, dipimpin istighfar sa. Astagfirullahaladzim ngono sa. Ora gelem ngombe. Astagfirullahaladzim ngono. Istighfar, astagfirullahaladzim. Istighfar, astagfirullahaladzim. Dan astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ngono. Dan Yundang istighfar. Astagfirullahaladzim ngono. Pimpin ngono. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ngono. Allahu Akbar. La ilaha ngono ca. La ilaha illallah. La Muhammad Rasulullah. Dewi sono kok. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Runjuk tangan. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Ya kanggo. Ya, cuma kilo. Kok nang ora tak
illallah Muhammadar Rasulullah La ilaha illallah. Sudah, ada nih kok. Piye semono piye ya guys ya. Kok rinting aku ini. Berarti salah ini pampers guys, sambat yang berguduk karo-karuan. Kemang sapa lek tri kan ki jam 2 ya. Aku ning kene ketesuk lek tri tak iki nganu wonge sambat loro ae aku ngono. Lek tri ning kono repot bancaan mari guys ini. Pak em mripate kelat guys pengen di klimprukno sedelok. Tapi dhek nek turu ngene iki awake sambat loro kabeh nek dienggo turu awan. Gak kulino. Ki ngungkal arit ki lho wonge. Apa mbah ngaret neh ae. Apa ngaret apa neh wong bar pindho jaremu? Ya anu, pemek nang waktu sisa. Oh, mek udah saja. Kamu lagi ngaret tak semua sini tak pakano. Terus pemek tak ya. Nantinya waktu keleh kurang atau kurang ini kurang makan kok. Iya. Kurang makan. Enak makan yang juga belum. Motor sadet malah penak. Bar istighfar mau sepenak nih ya. Ditulang sampur guys. Oke, tulang kepone Pak Em. Seger. Iya. Kok Bebek sapa? semeneng ae wis guys. Soga sambat neh. Wes, ya besane. Apa? Apa? Penaknya tawaran. Ngene panas diyasinke sa. Kocokne yasin. Ngundang wong kon maca diyasin kene-kene. Kalau tak ya sama diri iso. Lebih kan halangan. Iso sebenarnya kayak nyekel Al-Quran. Ya sih itu bisa nih HP penting kayak nyekel Al-Quran. Mosok to? Iya. Iya, tidak percaya. Nek saya engko biyen aku dikandani pas mondok ono sempetnya gak pegang. Tibake saiki iki ya pas tirone Mbah Dok. Berarti dina iki ya tirone wonge ya? Iya. Apa dingano masih dingano? Karo digolekno kembang jane ngambungi. Ya wis kudune yo bengi aja. Lah jere sesuk ya geblake Mbah Sum. So. Ketok ya wis ngono guys. Ya muga-muga ya gak mendoakan guys ya trah ya wis tuwek arep nang diparane ya. Selamono kasarane ya apa arep dijupuk Gusti Allah ya ndang dijupuk secara nak wedok ki apa cah husnul khotimah ya. Husnul khotimah so aja digawe jenenge Nah terah ya mbokmu ngono to pon piye? Sampai kayak loro. Hantola aku ya, Bang. Terus sing bento makmu dan kontol kono kan urepe nomor 1 kontol. Ora mikir sing ngopeni ndek sapa ora mikir. Ketok ya memang sudah
mendekati teman-teman. Yuk bukan yang jaluk tungani yo guys. Oga bukan kita kok menginginkan beliau cepat gak ada, tidak. Cuman apa ambu-ambu niki kok ya wis ngono, semoga-moga nek ndang dicupuk ya ndang dicupuk secara husnul khotimah ngono ae. Lho loro atok-atok nah. Lho. Istighfar. Nangis nah. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Nangis nah ndek mos gak piye-piye saiki aduh nangis nah. Astagfirullahaladzim. Piye? Ngomong astagfirullahaladzim. Jendang. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Iso iki. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Astagfirullah. Tinggi kono tok no. Ganti pojokan dhuwur kalau guys. Kono kuwi terus mbah sing dingeti apa gak ro. Kuwi sing sampean sing anak-anak Indihome, anak-anak Indihome jajal delok niki. Enek apa ning pojokan kene iki, enek apane? Tulung delok niki anak Indihome, kenapa mbae kok nangis dan sing didelok pojokan kene, tulung sampean anak-anak Indihome ndang didelok iki. Ini kamar bersahadat ini turun nah. Angger bersahadat turu kok gang sediluk anu guys. Nangis meneh nangis neh loro aduh. Ngono kuwi piye iki? Penake piye? Diwacane Yasin cah, wacane Yasin. Nek dijajal kon rene kon Yasin bareng-bareng. Wis tak WA urung dibales. Yasin. Kan iso wong sing nyeka Quran aku kok HP ae. Karena gak oleh nyeka Quran kok pas aku halangan ngono. Mungkin. Ya mang lek tak telepon guys takon rene. Tapi terakhir wong emang HP niki tinggu dolan Nasril. Makane ra bales-bales. Wong dhewe iki mari yo repot guys, masak-masak anggan apa wis jenenge bancaan sesuk. Jebol. We pengen apa? Pengen njaluk apa we? Pengen apa sampean? Pana tripeng. Triping? Triping apa? Tripeng lelo lagi deh. Nangis ae sambat loro. Apa? Lu nangis to. Ngono kuwi.
Ket mau ngono kuwi. Saya tuh kan cerpen telo. Iya. Buah nanti. Itu ku ning ndi? Kene kene ana warung-warung ngono. Kita sana warung 24 jam. Lho kayak masa neng kene kayak enak. Ini lho kan kita sekolah dulu. Comone apa tinggal apa yo nek dipikir dituruti. Ya ben dipangan. Yo ora tedel cah cerpen telo keloloten cicil lho cah. Oh, kita mau beli jelek telur bakar ae kok. Ya ora bisa bakar telo. Jaluk apa telo bakar? Bakar. Dia punya Itu sudah melok. Ay, bakar telo ya lho ngono terus dan dulu ini. Terus bocah kuwi lho gak ana telo-telo pindang balik ngono ya Mbak jam setengah sebelum. Menang ngabine jam 2. sing dienti lho lek pojokan kono kuwi ya. Lho. Kono kuwi ya gue enak apane. Wong yo gak balik-balik ngono ya. Jelek telo mau bakar Mbak. Urung ya. Bakarane. Ya bakar. Tim terlelek Mbak. Dah, dah. Bakar telo sik anu. Dah kowe bakar telo nu. Iki lho awake panas. Iya, apa geblak mboke mau delok mboke biyen kok. Maine pas geblak. Iki yo kerokan kok wis ana lho. Ini petak kerok ini. Kira mak manane mak kok sih. Lah nek memang njaluk telo kok emang gak ngomong kete esuk mau. Lek ngomong kete esuk mang lak ndang digolekne dibakarno kete esuk mau. Ya dek wis mantep tamangan apa. Kowe lagi ngomong kok ya nek. Mas ten ngomong kete esuk kan ndang dibakarno kan kena. Jaluk urap pernah jaluk kaca terus. Kalau kayak iso ngurap apa lagi. Kalau gak usah cara dipangan. Jaluk urap kaca jaluk sambil pecel. Engko tak kuwi dalane nggo bablas. Nggo mulih Mas teh. Heh? Wis ndinane. Kowe iki ndek ngenane wis omong kok jagani nek sewaktu mulai wis toto iki mejone. Wis ana.